Iki krana sampun ready malih monggo dipun pirsani Bapak salajengipun sinar budaya wonten sonten menika nggih. Kanca-kanca bala seni sumangga dipun parsani. Nggih sumangga kadang Sutresna budaya nggih. Yo. Monggo Mas Yayan. Hey ho hey Yo. Yeah. Ho. Yo iki lho. Sing tak enteni. Yeah. Ho. budaya. Santoso sak wadya balamu sing ati-ati ya ger prayen lho. Apa suyen lho. Wah, hey, hop. Lolo. Hey. Yo iki lho. Sinar budaya. Asik. Juara telune kula agung. Yo. Ayo drong. Gondrong. Ayo drong, wes. Drong. Awas ger. Wes gondrong, ayo drong. Gondrong. Dikepenake sing penting manggah gayeng Ayo lan drong, ayo gayeng drong. sing rukun. Yo.
sayo rukun Kumren kobaran kumandang rampak jokete saya anyem semake jongati keri senggak untuk tambo seni orang nguci wangi agawe sumsum ning ati. Rampak jogete saya anyem semake jongati keri untuk tambo seni orang nguci wangi agawe sumsum ning ati. ayo Prayitno hati-hati yo hati-hati yo Dong apa salah duku cilik-cilik gendong apa becak mlakuti matime ayo nderek ibu nang endi indah pasar ora bareng ora bareng sing Yo. penting ora lewel tur yo ora bareng nakal sinar budaya kalau ki matur nuwun Mbak Lurah dengan sampun kersa rawuh amirsani mangkipun paguyuban wonten sonten menika iki niki mangke Agustus PHBN aye Bapak Tri Adi Budoyo yo monggo Pak Wandi katuran pinarak Pak Wandi. Ho. Ya. yo Oke. haha Jot. Oh. Saderengipun sembah nuwun kagem kanca-kanca saking Bulurejo lan uga saking Tudan saking Batu lan uga saking Kipin rawuhipun. Jot. Oh.
Yo. Goyang sini, jos. Jangan Yo. Ayo tenake jogete yo. Kocok-kocok paguyuban Mulyo Sari Bang Raul. Selamat datang, selamat berlibur secara sinar budaya. Sesarengan kalian bandul kunci Lah dalah. di pasar Katur dumateng masyarakat kerajaan Gedung Tangkring bosipun. ugi Watu Bali. Mbak Lurah niki Mbak kula Lurah. pirsanaken tetembangan bandul kunci. Bandel kunci Mbak Lurah. Aku reping langit sak lumai bumi. Wong Sri Ramuni Mas, wong sing tak tresnani. Aku tansah eling tandha katresnanmu. Bandul kunci kembang mawar biru. Nadyan mung sepele gedhe pantai. Yen to aku lara tilaka tambane kandhol kunci iki tetep tak openi. Muga dadi panglipuring ati. Bandul kunci kembang mawar biru. Rino wengi tumempel dadaku. Bandul kunci kembang mawar biru. Pokok dadi tambaning atiku. Nanya ikatiku wis ana badule. Mongkari ngenteni baline gembok karo kunci kudu dadi siji. Wong ayu gembokmu tak enteni. Ya. Yo. Ya. Loh. Ho. Yo, Prayitno yo. Ho. Hati-hati. Yeah.
yo, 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 yo. Hahaha. Yo, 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 yo. Yo, ho, ho, ho. Alon-alon ae yo. Ho, ho, ho. La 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 la. Eh. Yo yo yo. La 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 la. What? La. Yes. Sesarengan sinar budaya. Aturan pinarak Risma. Sapa bisa karenono Yo, hahaha. Yeah. Ayo, Si Fajar ana ing kahanan kang sumuke ora jamak diramu takjak dolan ana sakjroning Karangkates. yeah. Karangkates. Bendungan weweton malang kinclong banyune ku keterangan saben liwat tumuju endang wetan lotu metes atiku trabapan Ayo, hahaha. Yo. Orang lewat pinang dadi kasuren catur netra laras bang asmara sumilireng angin gugarata
ye. Sumilire Ayo. angin gugaroso Boyo eleng karang kapes Ning saiki kowe ora rewes Karang kapes ninggal tresno Aku kowe ate supapasya Ilang musprata iki ana ing ati Tanpa tekan layane janji Swara ati paksa anganteni Karang kapes Yo. hahaha Ye ye. Ho ho. Yo yo yo. Hahaha. Ye ye ye. Ha. Yo. Sampun katalumpen mangke dalu kalajengaken malih. Iki sampun kesesa kundur rumiyin. Menika mangke wonten kalih pagelaran malih. Yo yo. Ye. Yo. Yo yo yo. Prayitno hati-hati. Ho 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 ho. Ayo ger. Ojo leno pangendamu. Ya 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 ya. Yuk, yuk, yuk. Ah, hee, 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 Ya. Esek-esek, Turomboyaka. esek-esek, esek-esek,
esek esek, esek esek, esek esek, jos, jos, ser. Hati-hati yo. Ho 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 ho. Sing hati-hati ya. Yo. Wes, alon-alon ger. Sayo. Yo. Ah. Esek esek, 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 esek esek. Jos, jos. Yo. Ses, orang rosso, ayo le. Awas, awas, Hati-hati yo. Sing ngalon-ngalon. Alon-alon ae. Yo. Iya. Ayo ger. Wes kepara nyata para wadya amal saenjurit kumandang makarya ambabar seni sinar budaya kancut tali wanda bangun budaya Yo. Ya. Ho. Yo. Wes kepara nyata para wadya amal saenjurit kumandang makarya ambabar seni sinar budaya cancur tali wanda bangun budaya. Nggih, pun sopan mangkit dalu para ramu para dulur. Sinar budaya ugi tasih pasaged panjenengan beresan. Pramila ro alok oleh kuci mate sumyar retno nadya ngambek somat sae kandes luwes ing sak solae nyata sampun landang beksa tumepak ing padha roti rama nyata dasar wasis kang adibusana kang imbuhi luhuring budaya.
prayitna lan uga sing prasaja nggih. Sinar budaya Bapak Suyitno. Pak he. Dalem sayangku. Saya Matre. Ya sing penting sayuk sarta sing rukun nggih. Ho ho. Up. Hey. Op. Wah. Weh. Katon jingkrak-jingkrak solai. Katon gebayani rupane lan uga gegirisi. Sadaya sak solah bawane kang sampun jingkrak-jingkrak wonten sakjroning alun-alun. Kang nengge kawilasan Sang Prabu Bujang Ganong yen. Oh. Op. Blah. Yup. La. Singo barong. Kok kera. Oh. Jos. Gojlang iblis laknat yen. Pak Sutris, dalem Pak Win. pagelaran angka 3 saking wingking. Oh, angka 3 saka mburi. Heeh, lan uga niki wau sesarengan sinar budaya Pak Wir. Nah, iki. Khususipun dumateng para dulur-dulur niki pentas boten siang kemawon. Nggih, mangke dalu uga tasih saged Kalajengaken. dipun pirsani malih. Lan ugi niki nderek pariwara Pak Win. Khususipun dumateng kanca-kanca YouTuber lan ugi kanca-kanca pedagang untuk Iki. tanggal 1 besok. Iki Iki dari keluarga besar Putra Nugroho
iki badhe pentas wonten Pucang Laban. Iki Pucang Laban. Jarananipun Mbak Capun CS dan juga Wadah. kawan-kawan. Rejo tangan kok Pucang Laban. Rejo tangan. Rejo tangan. Oh, Iki iya, dalu